Iya, bubuk eh. Alah Gusti, bubuk eh keri. Apa? Senyumanmu. Kosong. Cuma player ini. Orang sah sender. Kenapa dia mengorak? Orang kenalan ni apa? SMA tuan. Dek SMA dek tuan. Kau ini sing ceroboh kau. Cepat dah semua aku sama kau ini. Nunyak nunyak neng harap punya apa kau? Besi kau balik apa? Malah ada dah sudah kenalan he? Aku kan juga balik ni. Kowe kira jane tau mung ngomong iki. Masalah ngene iki iki sing ati-ati kalem-kalem ora usah grusa-grusu. Ora kok grusa-grusu wong aku yo ning kono mam nyungsep. Kayake sik arep tak petung kene. Petung apa? Ya tak pet. Kayak maksud kayak ngene iki malah ora sida kenalan, ora sida roh apa-apa. Lah. Kowe pengen kenalan. Lah terus tujuannya ade selama iki apa? Ngono. Aku yo lali ya ora kan. Ya pas mesen. Muat. Cuma sungguhnya apa nih su? Lampar kau yang lutung lagi ni. Nyakuat balik. Saya tak kata gantol sih. Berai, lawan gantol. Kurang ro. Iya ya. Ayo, kurang aku. Ya tuan. Dan, motor anak aji ni. Motor anak bareng aku weh. Namun terus apa orang bareng weh? Iya iya. Oh iya. Oh iya. Motor aje pun weh. Gorok-gorok kok ramai sih tu orang guys. Ini jadi tak kor manut. Manut apa? Tidak apa-apa lah.
Ya mas, kopi deh. Suwi menurut ini. Alah biasa. Iki kopi apa lho? Ya kopi toh, kopi biasanya kok ombe biasanya kuwi tak gekne kuwi. Nyapa? Ora. Kok kowe ning kon. Kopi asine ngene iki apa iki? Iku tuh kopi iki. Uyah iki oke. Ya kowe ning kon. Mosok to? Emang lali ketok e. Ora kopi yo ngene iki piye to iki? Ya wes. Iki biasane engke jare entek gula. Oh, pocene mau. Kok kaya wong kurang fokus, kaya ada masalah. Bingung. Gek kopi wae ya.